Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka ya ghafuru ya syakuru masalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Tengarsa para habaib ingkang kula hormati. Wabil khusus Habib Ahmad Al-Attas, keluarga besar Habib Ali Zainal Abidin, dan para habaib, para ulama ingkang kula hormati. Kalau boten badhe matur kata-kata ini TCKM, dua teng desa boten lampat. Kalau namung badhe cerita bilih Habib Ali nu sangat remen menanamkan mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Itu paling gampang nu ngapal loh. Biasane wong NU nak ngapal ora rapati gelem. Berarti barokah hafal niku penting. Terus ujian Abu Bakar, Umar, Utsman napa Ali. Terus barokah disebut-sebut niku nggih ngertine Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nek ana sing muni Abu Bakar sak teruse liyane radhiyallahu anhu kok dadi aneh. Iku pentingnya napa? Apal. Kula sering dicitani Habib Farid, riyen Habib Husain niku ngaos Kiai Misbah. Di antara nih maksudnya tentang Kiai Misbah. Niku nggih rumuse niku ngapal. Di barokah apal niku tertanam. Nggih barokah apal niku napa? Rien wiridan-wiridan teng tradisi NU itu serapati paham lah pokoknya wiridan subhanallah wa bihamdihi adada napa adada khalqih niku penting. Jadi kita maca tasbih sesuai jumlah makhluk sing diciptakan Allah. Senajan to nggih ora pati paham. Sale gunane apa Allah gawe wong jahat. Gunane apa Allah gawe wong kafir. Sampeyan ra pati paham, tapi tetep muni subhanallah bihamdi adada khalqih. Kula nu gada analogi, gada contoh. Misalipun wonten arsitektur rumah. Mesti damel ruang tamu, ruang tidur, terus damel sapi tank. Bagi orang yang ngerti hikmah rumah, damel sapi tank itu penting karena untuk pembuangan, napa? Ya kabeh digawe. Tapi aja terus pepeh digawe arsitektur sampean turu teng sapi tank. Itu aja pepeh elek ku gaweane Allah terus sampean nglakoni napa? Pergi teng kitab-kitab Ummul Barohin niku diterangaken riyen perdebatane Imam Sanusi kalian ulama Mu'tazilah niku ngendikane ulama-ulama Mu'tazilah gak mungkin Allah gawe elek. Wong Allah nglarang elek, nek gawe elek berarti naha an amrin napa wa khalaqahu. Ora yo aneh, wong nglarang kok gawe. Nek nglarang yo menisan ra usah napa. Dawe Imam Sanusi idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Nak panjen Allah ra sing ngersakno elek, berarti alam raya ini banyak hal sing ora diciptakno Allah. Jadi kira-kira ora dilapuri sepundi Gusti Hollywood kok ngoten. Mbah aku ora melok-melok, aku ora roh. Kan yo repot di pangeran ora rohan kan yo repot. Dilapuri apa wae mbah ora melok gawe ya repot. Sehingga tetap ahli sunnah gak ada pendapat muridul khairi wasyarril qabihi walakin laisa yarda bil muhal. Jadi kabeh gawane Allah tapi tetap ana ketentuan ora oleh nglakoni barang napa elek. Sehingga wis diapal mawon rapati paham. Subhanallah adada ma khalaqallah. Sing maca paham ora sing ngrungokno paham ora pokoke melok-melok subhanallah. Mergi malaikat itu paham, jadi baru kayak malaikat paham, ngono sampai muni ngono dipuji Gus cek pinter ya wong iku muni ngono. Jadi penting. Jadi sampean tak jamin, sampean ra paham lha gak masalah. Mergo malaikat itu jadi ngerti nek iku kalimat thayyibah, kalimat sing luar biasa. Senajan to sing ngomong wis ora paham. Karena wow, kados wartawan cerita wartawan Japos nih. Yang mbak teng Palestina ra iso bahasa Arab, bisane bahasa Inggris. Ini banyak Islam Arab tenan. Bareng sholat, Allahu Akbar. Gune ya rofa akbaru gerofa. Ini sambil hormat Habib Husain senengane nahwu. Terus tahiyat yang ngoten at-tahiyatul rofa mergosi mubtada. Al mubarakat rofa mergi sifat. Niku bakso salaman dicucuk. Mergo rofa nasope bener kabeh. Wah berarti kayak alim alama. Mergo ora ono sing salah. Niku baru kayak apal dadi. Rabbana lakal hamdu bener laka khobar muqaddam alhamdulillah mutada makhorofa. Jadi apal itu penting. Ya malaikat teng langit itu paham tenan. Subhanallah bihamdi adada khalqi subhanallah adada ma
Semua itu rasa tetap diapresiasi. Mereka malaikatnya apa? Nah, Abdul bin Mas'ud itu nak sholat itu bukan roh. Nggak sholat sunat takoi. Dengan sholat apa? Pokoknya sholat. Pinten rakaat gak roh. Cara Imam Syafi'i rada masalah. Tapi walakin nawa yadri. Aku sholat itu krono. Gak penting aku roh. Sholat apa? Witir nopo boten yo roh. Pokoknya aku sholat. Aku sholat kok roh. Tapi pangeran pirsa. Gak penting, sama nak bukan mau tahlil tapi ra paham ini ra ono ganjarane. Sing ngrungokno aku paham. Niki mon ilmu enteng-entengan mawon dadi sing penting sing ngrungokno niku paham. Terus ora penting sampean paham to ora. Dari dulu manusa ku ya pancen rapati penting, penting pangeran. Sing ra iso dihindari kebutuhan kita mbek napa? Gusti Allah. Terakhir kalau buatan kata-kata bagi matur pentingnya sanad. Kalau sering kepanggil Habib Farid, kepanggil Abaibun, Habib Amang, Al-Jufri, sanad itu penting. Hingga mazhab Ahlussunnah wal Jamaah itu gambil. Mahabbatu ahlil bait, mahabbatu sahabah apa ajmain. Pergi sederhana teori ini sederhana. Kanjeng Nabi itu thayyib, mesti sing ngancani nggih tiyang-tiyang napa? Thayyib. Kanjeng Nabi itu thayyib, mesti garwane nggih thayyibah, sedanten pasti thayyib. Terus mazhab sing paling gampang difahami. Kanjeng Nabi wong saleh, mesti kancane ya saleh. Dia mertua ya saleh, rupane Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mbok duwe mertua Umar ya saleh, mbok duwe mantu ya saleh sidina. Dia garwa ke salihah. Niku paling gampang. Karena beliau orang baik, ya ditopang orang-orang baik, dapat keluarga yang baik-baik. Terus mazhab Ahlussunnah itu mazhab paling mudah difahami. Sehingga disebut sa'iqal lisyaribin, labanan khalisan sa'iqal lisyaribin. Mazhab sing enak dicerna. Mana grono mazhab kok ruwet. Itu ya rapati bener Bos. Ciri utama hak itu mudah dicerna. Grono barang hak kok sing nerangno nganti mruntus iki rapati hak. Barang hak itu gampang. Misalnya mati apa iso urip meneh? Ya kan gampang, zaman kowe urung ono iku ya ono dhewe ora karep-karepmu dhewe, wae mati ya mati wae urip. Lho kalau nganti sakniki gak ijek urip. Saya juga gak tahu cara ngelola jantung saya, cara ngelola nafas saya. Nyatane nggih. Ketika Anda hidup juga Anda tidak bisa berikhtiar cara hidup. Bedanya apa setelah mati? Kan sama-sama tidak punya ikhtiar. Jadi gara-gara kowe sombong seakan-akan ketika hidup Anda yang menentukan hidup terus aku nak mati kok urip piye? Di zaman kowe urip apa roh carane urip, carane ngelola urip. Mane kula suwun goblok ku diterusno nggih. Maksudnya zaman urip ya ora roh carane urip. Engko zaman mati yo ora roh carane urip. Dadi ngarepe pangeran iku penak dadi wong goblok. Roh carane urip boten ngertos. Tapi kadang-kadang ngaku alim, tapi kula ngertos nak sing ngurusi jenengan. Terus itu hak itu mudah dicerna. Terus apa nak nerangno ya gampang. Ana wong iskal Nabi Isa, wong kok tanpa bapak. Apa nerangno gampang. Inna masalah Isa inta wahi ka masalin apa? Zaman rongo Adam malah tanpa bapak tanpa ibu. Misalnya kalau bayangno mati niku nggih gampang. Ana kula mboten mati. Mboten masalah, mergi ki wae. Zaman kowe urip ya ora roh carane ngelola urip. Kowe kok roh carane bernafas, carane air jadi kencing, carane air jadi tidak tahu. Mau kowe iku mlebokno sego terus kowe udarani wis jaga kehidupan. Wong kok gobloke ngono, wong mau mlebokno sego kok muni wis jaga napa? Kehidupan. Goblok kok nganti ngono iku model opo? Mesti ya wis mangan ya mlebokno sego kowe ya ora roh. Sistem kerja tubuh ada yang jadi darah, ada yang jadi kotoran, ada yang jadi mani, ada yang jadi apa enggak ngerti. Mau kowe mlebokno sego ning weteng. Terus dengan goblok nyamuni aku iku wis jaga kehidupan. Goblok niku mareni, paham nggih? Mari dadi alien rokok, Pak. Ya semuni permangan yang muni bismillah. Bang permangan yang muni. Yo iku paling bener. Takoki pangeran kena bismillah pancen semuanya ngelola itu Allah. Terus kula suwun lah. Lane inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lane dawuh Umar bin Abdul Aziz ketika ditangisi badhe kabundut, aku pe mati kok tangisi kena apa? Ki mergi badhe mati. Masalahnya apa? Zaman aku urip dikelola Allah, bar mati dikelola. Terus bedane apa? Jika Allah zaman sugeng berstatus Arhamur Rahimin, setelah meninggal pun tetap berstatus Arhamur Rahimin. Allah buatan dokseran, wong gak dokseran, kadang seneng kadang
gedeng. Lan sebenarnya donga tak warai ya arhamar rahimin yang permanen. Ya khairal ghafirin yang permanen. Pun Gusti ini kalau apal status ini jangan rubah. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saged nyafaati ketika para nabi wis putus asa mergo iki wis mahsyar. Jadi nabi-nabi kira-kira rada sangat konstitusional. Gusti ini pun akhirat lah. Amal sudah habis. Tapi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu akhirat itu tidak bisa dike Allah. Allah ora iso kok. Gusti ini pun akhirat. Harusnya semua amal selesai. Kanjeng Nabi boten, meskipun sudah akhirat beliau tetap mengajukan hak syafaat. Mergo ngerti akhirat itu ora iso membatasi rahmate Allah. Mulane kata sing gawaken kenapa Rasulullah namanya Ahmad? Ahmadu min ghairihi. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Ketika para nabi di mahsyar sudah tidak bisa memuji Allah karena dianggap batas sinis amal manusia. Kuwatir iso. Kanjeng Nabi tetap Fa Ahmaduhu bima hamida allamani ha rabbi. Dilatih Allah beberapa tahmid yang saya diajarkan oleh Allah. Akhirnya nanti kita pede mawon. Ya Allah, ini wilayah jenengan, saya tetap minta syafaat. Akhirnya ya masyhur ya Muhammad bil fa'raq sakwasal tu tawasfa besyafa. Mergo nabi pirsa, sampean ra iso. Jawel pangeran Gusti mun akhirat to niku pun. Mun finish Gusti niku ora iso. Nggih, mulane sampean nak donga ya arhamar rahimin yang permanen, ya khairul ghafirin permanen. Dengan demikian ke mati wis biasa wae. Ning dunya banyak masalah, kok ning akhirat malah ra kakean masalah. Karena kalau bolak-balik matur, umpama sampean wali, niku utang duit kula ora ngarah tak takih. Kok nek ana wali utangi duit nanti ra iso nyaur, nggih tak ijazah ini. Riyen wonten wali diutang dia. Walhasil niku dituntut hak-haknya kan. Pangeran ora rido nek ana wali kok mlebu neraka kan ora pantes. Imam Tahlil mlebu neraka, wali ngono lucu kan. Lucu kan, maca Ihya. Mulane kalau seneng mulang Ihya, ketoke kok ora pantes. Guru Ihya kok mlebu neraka. Makane ketoke ora macem ngono. Akhire padahal tiyang nak gadah utang niku kebaikane dekne dikekno sing ngutangi. Walhasil singkat cerita si yang ngutangi digandeng pangeran. Sampeyan ora usah tamsil sokoe ngono gambarane. Dudono swarga. Niku gadane sinten li ayyi nabiyyin aw li ayyi siddiqin. Niku gadane sinten. Ya liya mayam liku sama ning dirgane sinten sing mampu kowe. Sesuti carane utang mebrokno. Mebrokno terus mlebu swarga bareng. Ya mulane iki ijazah nek ana wong saleh wali utangi nganti ra iso nyaur. Niku mergo wong iki mesti mlebu swarga. Pangeran gak rido nak mlebu neraka. Lah iku sing ngutangi bijak. Niki kapan-kapan utangi aku ya. Sing nganti ra iso bayar, nah 10.000 iso bayar, sing nganti ra iso bayar. Terus kalau mau kitab niku kathah niki kita hadis gini, fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Kalau nak maca hadis syafaat itu nabi itu bernyali betul. Semua nabi gak duwe nyali muji pangeran pas iku boten gadah. Sehingga terus muni nafsi seakan-akan rahmat Allah hanya khusus pada nabi itu. Lha niku rak tahajjar tawasian membatasi rahmat yang tidak terbatas. Tapi pas iku semua nabi ku kelu ora iso. Sawangane Allah ku mau peduli mbek awakku tok nafsi. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih berpandangan luas, nak rahmat Allah tidak terbatas. Rahmate sembuh beling-beling layu Nabi cek yakin pun Gusti mboten masalah. Susah opo? Wes pokoke wes gampang ya benar. Mulane fa Muhammadun Ahmadu minggu ini cara pikirane ulama kata sing ngendikan Ahmad mriki afal tafdhil. Boten fi'il mudhari' sing wakek napa mutakallim. Kalaupun maknane wakek mutakallim fa ahmaduhu ta'ala tilkal mahamid. Tetap di saat itu pun Nabi bisa saged napa muji. Sama tak ceritane wonten tabi'in sahabat. Namine Jabir, uga ada murid namanya Muhammad bin Munkadir. Niku nak kon nyolati wong fasik seneng ora karuan. Cara wong mati bunuh diri, wong mati mangan ngombe apa iku? Aras, kok mati-mati apa? Pokoke tutuplah botolmu niku wis pokoke botol ngono. Niku pede. Kan ulama janggal wong mati ngono kok di. Ternyata jawabannya lucu. Inilah astahi minallah. Ayya'lama minni anna kudratahu
napa ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Jangan-jangan aku berpikiran Allah sing rahmate luas iku gak cukup ngurmati cah iki. Jadi dia ini maksudnya niat nyolati mayat, niat bersaksi rahmatnya Allah tidak terbatas dan orang ini pun masih sah dapat rahmat. Jadi wali ora tahu mikir makhluk ora tahu. Jadi kok ben ape mati, ya isin wae, mosok rahmati Allah ora iso rahmati aku. Jadi ape mati sepede wae, mosok ya mesti iso. Cuma Allah kersa ta ora usah takok. Takok ada sopae. Pokoke iso, nek pokoke napa? Iso. Dorian wonten sahabat saking senenge Kanjeng Nabi wong beduwi rapati ngaji, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahad. Mereka ora lega Kanjeng Nabi spesial kok untuk rahmat bareng wong akeh gak keren. Bangsa masal kok mboten keren. Dewe Kanjeng Nabi laqad tahajjar tawasian. Rahmat Allah jembar kok malah mbok sempit-sempit. Itu hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika teng mahsyar itu semua nabi pun kailu. Seakan-akan hanya dia yang berhak rahmatnya. Jika hanya yang dikatakan nafsi, Kanjeng Nabi boten. Tetap yakin, hakul yakin, ilmu yakin, rahmat Allah tidak terbatas. Sehingga beliau tetap mengajukan hak napa?